Dang. Pareng, jadi eneng nih berbicara nih. Nah, gulung-gulung kono, engko bengi mabuk nih yo. Ngombe baikon. Pegangan wis ngombe lem ge kabeh. Gak gelem munggah wae reng, delok reng. Kenceng iki reng. Iya iki reng. Dereng, delok reng mulu reng. Tuh, lha iki. Aduh reng. Dereng. Awas padok yu. Ora reng. Gehenen lho reng kok ngene reng gundang-gundul ae reng piye to reng kowe. Setik mundang gorene. Warisno ning aku kowe wis kalah karo aku reng. Ae le kowe ngomong-ngomong lek sampe oleh diposting neh arep gulung-gulung karo Uda kowe le. Tapi gogor, amin to dewu. Oh iya Pak De, rontak pamit di bapakku. Pak De, sepurane Pak De. Handline tambah ngamuk. Cerat. Jaluk terus yo. Tambah cerat iki wae Pak De. Tak kata pelaplukmu. Dendi. Tak kata pelapluk ngamuk, Den. Andi Lutfi. Ora ndek bingung-bingung lek arepe balik, Den. Balik saiki langsung ngomong e jek ben pengin kumanan kowe, Den. Wae mung tenteng gak gelem munggah. Ha, ayo Mas, digandeng to Mas. Oke. Takat to pabluk cerot. Gedhe lek iki. Ayo sampai mukanya, sampai mukanya. Nyantai nyo, tengkaran di kiri nyo. Teng mas. Oh yes, gak apa-apa. Gak apa. Ngoleh nih iwa. Harapnya muter. Bisa nari sih. Ya, iya dah. Wis ngidul lah mas. Mau kan dicek barada ya. Iya yung tampar di skendu mas. Tang balik oreng dan jadi selantai ini go. Double strike itu. Double strike kan. Double strike. Kuasa no ke. Ayo. Trot. Telolet. Telolet. Aku tak telolet. Tak telolet. Nah, kamu tak telolet saja. Telolet, Bang. Telolet, Om. Teh. Ya, ya iya yang ngamuk iki enak wong golong-golong tenan iki, yakin aku wis. Bene wis ngombe LT kolem ge oleh wis. Wes jalo-jalo lho. Wes, wes ana wes, setike. Nang sumbare kok ngono kok tak penging to tapi. Cepet le. Aja. Ku bekak kasih uang aja pekak-pekak le. Bekak kasih uang, sing hati-hati. Sing hati-hati le, bekak kasih liyan le. Lu. Lah kok jikane ndok kadu meledak sing lho. Aja dadi reporter kowe, aku seneng ndek. Elolet rek, elolet. Iki reporter apa tim pelaplu iki? Bagian kamera tok bene wis. Bagian bodoh aja jane. Mangane ra bodoh tapi. Iki yo tok mangane suto to ra apa-apa. Sawi men ta yo. Mangsamu banyu satu iki le. Apa kuat dikirim ne wareng iki? Apa sawi mas? Hah? Dikirim ne wareng apa kuat? Wes lho, pokoke enak arek ngomong arep gulung-gulung mas, kok kirim no mas? Langsung dicek ae. Gelodong iki. Pak, iya ta? Wareng, Pak. Oh iya ta. Mak kaje dhewe ya. Aku tak ngamiri ngamiri. Ben ketok nganune ya.
di waknya. Oh, babon iwak kule. Babon iwak kule. Gedi gedi gedi. Pas. Pareng pareng. Ton ireng. Babon le. Babon le. Babon le. Ireng iwak ireng, telon ireng. Ireng yo. Terus. Mantap cerot. Mantap cerot. Metajike wareng judul. Oh. Oke, oke. Metajike wareng iki. Oh, trae wareng gak amis blas. Ayo. Iki yo munggah iki. Anake. Iki anake munggah pisan. Ayo, double strike terus. Mantap cerot. Naikkan. Pelan-pelan. Wes anake reng. Anake melok pisan ngetene babone. Tak mau ketinggalan. Kagelem kalalet iki. Cerat. Apa poreng anak-anak ritareng penting kena timbangan. Habis. Takat oplak-apluk.